Mbok Simbok oke parat atas matur pun buta mantuk mawon pun parat oke Mbok kalah ada gemulai ya gemulai matur suwun dolale Bu Kris Pak Kris mantuk Bu Kris Balongrejo nah Bu Kris, Bapak Kris mantuk Pak Ratna bareng Pak Heri. Mbok, nanti sih kok. Walah. Oh, Mbok. Oh, ucal Mbok. Ye, kita kelar panjenengan Pak Alfa. Sing bebet jalin imbang lamongan ki betekan pen. Pak Mur, juragan sapi menjalin imbang. Zaman kono nalikane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip tanpa konan ngane untuk tindake sawenang-wenang nake pacet poe Sarip dikepungi Sarip tak trimo lurah gedangan dipateni dan kali jagane poiti ambung titi koser dokar buroe abahaji kolon kulon kali Sarip jagoan sakti mosa beboyonan paiti dijak warung kopi dahne sekere semeker temen mikir wakal gawe ne pancen maling Mbok ak maling ning asile ya Mbak diwene fakir miskin tapi ngopi dhewe aja mbok tiru iki sandiwara lutruk kang ngeritake yo Sarip tambah ojo
urip wis ilang jamanku. Muga-muga ora lali susah mas piye biyen dilakoni eling aku ya eling pas kebreset kita ya mas